Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ibu dia. Fa'in kultani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, ila khairati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam waswajihi wa alihi wa ali baitihi wa asya'i wa bahi wa sadi wa jama'ati wa siqaihi minal anbiya al mursalin syuhada'i was salihin wal awliya wal muqarrabin wal ulama il musannifin wa khususan lina khalifatil harbabi bakran wa umar wa usman wa ali wa ila wa fi hadal kitab asy-syamah bi hamid Muhammad bin Muhammad wa sadatu silahumullah Sumailah rahim syaihina wa syaihina syaihina alimana ma subhanahu Subhanallah wa ahli abaina wa ummahatina wa jidadina wa jiddadina wa amamina wa amadina wa khalina khalatina jibadana wa sanadina wa nakhluhu jibin alina Allahumma fir lahum warhamhum wa afihim wa afanhum wa nafa'ana bi ulumihim wa arsadihim wa barakatihim syai'illahi lana wa lahum al-fatihah A'udhu billahi minasyaitanir bismillahirrahmanirrahim billahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim fa in qulta faman asarul uzlata wa ra'aha afdalah wa ra'aha afdalu lahu wa aslamu fama adabu fil uzlah fa in qulta moko lamun ngucap sapa sira faman moko te sapane wong athara lamun milih sapa momen al uzlata ing dhewe wa ra'alan duwe pendapat sapa momen waru alan ningali sapa momen ha ing mau uzlah ditingali afdola ingkang luwih utama lahu kedue momen wa aslama lan luwih nyelametno fama mongko iku utawi apa adabuhu fama mongko iku apa adabu utawi tata kramane momen fil uzlati dan nalikane dewi terus kalau memang napa nggih wis kadung nyaman napa dewean daripada campur wong pirang-pirang terus kudu yak napa nggih sing sae niku yak napa fanaqulu moko dawuh ingsun Imam Ghazali innama yatulu engan innama yatulu mesti dadi dawa annadaru apa ningali fi adabil mukhalatati ing dalem tata kramane campur waqad zakana teman-teman nyebut sapa ingsun ha ing mukhalatah utawa adabul mukhalatah fi kitab adabis suhbah ing dalam kitab sing nerangno tata kramane kekancan wa amma adabul uzlah lan anapun utai tata kramane dhewe falanatulu mongko utawa falanutawilu mongko ora ndawak-ndawakno sapa ingsun niku napa tak tatulu apa napa tak ya fala tatulu mongko ora dadi dawa apa mau adabul uzlah fayam bagi mongko saya jalil mu'tazili ketuwang sing dewi ayan wiya apa yen niat sapa al mu'tazil bi uzlatihi kelawan dewe ne wong kaffa syarri nafsihi ing nyegah eleke awake wong ane nasi saya manusa awalan dalam kawitane nggih dadi sampean nek dhewe niate ora usah macam-macam daripada mungkin apa wong liya nampani eleke sampean ya mbuh apa elek teko omongan, apa elek teko macam-macam nggih. Dilek sampean dhewean niku niat yang pertama adalah napa? Mencegah orang lain agar tidak napa? agar tidak napa nampani eleke sampean. Karena nggih nyuwun sewu nggih. Patokane wong Islam niku al muslimuna man salimal al muslimu man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Sing diarani wong muslim temenan itu ketika orang muslim lain selamat dari napa
yadi walisani teko tangan kula sama sedaya teko lesan kula sama sedaya dan ini sesuatu yang sangat-sangat mungkin sulit untuk dihindari nggih. Bisa jadi guru-guru omongan sama kula nyinggung orang lain, akhirnya orang lain merasa ora enak. Guru-guru tangan kula sama sedaya nulis sapa nggih. Sakniki kan ya piye dunya ngene ya, dunia digital. Guru-guru tulisan sing menyinggung napa? Menyinggung orang lain itu sudah dadi masalah. Cara sampean biasa-biasa mawon tapi menurut orang lain jadi masalah. Makanya ketika sampean dhewean niate biar orang lain napa tidak merasa napa gak nampani keburukan kula sampean sedaya. Summa talaba ngapu kari-kari golek sapa momen as-salamata ing keselamatan min syarril asrori saking eleke pira-pira wong sing elek sanian ing dalem apa min syarril asrori saking elek-elek barang sing elek sanian ing dalem kaping pindho. Terus tujuan sampean dhewean niku biyen napa? Sampean ora ketemu barang sing elek-elek. Niku baru tujuan kedua. Yang pertama niku wau nggih. Karena kita tidak mungkin sampean kula niki mboten nglarani wong sangat-sangat sulit untuk tidak menyakiti orang lain. Sing nomor 3 nama Summal khalaso moko kari-kari selamat min afatil kusuri saking pira-pira bahayane sembrono. Anil qiyami saking jumeni bi hukukil muslimina kelawan pira-pira hak wong muslim salisan yang dalam kaping 3. Nah niki nggih. Yang ketiga adalah sampean kula ora mungkin nggih, tidak mungkin untuk napa? Memenuhi semua haknya orang lain ya. Ayo coba kelek kancamu akeh ana sing butuh, marang kono utang kowe ora mbok utangi. Kadang-kadang ngapusi, malah ora di dhuwit, kadang-kadang di dhuwit perkarane ora perkara ora di dhuwit kok wedi lek ora disaur. Repot ora nulungi ya apa nulungi ora disaur. Makane ora kakean campur wong ya ora masalah jenenge nggih tambah penak. Sumat tajarrudu bikun hilhimmah li ibadatillahi rabbian. Sumat tajarrudu mung kari-kari dhewe bikun hilhimmati kelawan kahanane cita-cita li ibadatillahi maring ibadah Gusti Allah rabbian ing dalam kaping 4. Ya, yang keempat tujuannya sampean dhewe adalah napa? Biar bisa fokus dhewean ibadah datang Allah Subhanahu wa taala. Nggih karena mungkin bolak-balik seneng ngamu rame-rame jalur nyacak sekali-kali selawatan dhewe maca selawat sekali-kali nyacak dhewe yo. Ojo terus rame-rame terus yo, bukan rame-rame ra oleh wong kuwi siar yo. Tapi yo aja terusan sekali-kali diwaca dhewe, diresapi dhewe, syukur-syukur kok iso temenan kangen mbek Kanjeng Nabi, masyaallah nggih luar biasa nggih. Nek bolak-balik mek rame mek ngene tok gila-gila tok ora artine gak terasuk babar blas nggih. Fahadihi maka utawi iki papat adabu napa niku? Adabu niyatihi nggih. Niku ya nggih. Ya apa bak? Lah ya non ya kan? Adabu niyatihi iku pira-pira tata kramane niate mau wong atau mu'tazil. Fahadihi maka utai iki papat adabu niyatihi iku pira-pira tata kramane niate mu'tazil. Sumaliyakun fi khalwatihi sumaliyakun maka kadare becik ana sapa wong fi khalwatihi ing dalem dhewene wong muwadiban iku nglanggengi alal ilmi ing atase ilmu wal amali lan alal ilmi wal amali lan perbuatan. Dadi nek dhewean ora kok terus ya wis mek tengok-tengok tok mboten nggih. Ya terus ya, maca napa sing sampean tambah ilmu lek pun ngoten wal amali terus dilakoni. Wa dzikri lan dzikir. Wal fikri lan mikir-mikir. Maksudnya mikir ora mikir semacam-macam kowe dhewean mikir kapan duit teko, kapan ndang sugih, kapan ndang duwe bojo ayu mboten mikir-mikir napa
keagungane kekuasaane Gusti Allah. Liyajtaniya supaya ne panen sapa wong, supaya ne yen to panen sapa wong samrotal uzlati ing buahe dhewe. Nek dhewe tok tambah stres yo. Malah metu-metu kok kowe aneh-aneh ya. Ya ora ana gunane. Dadi sampean dhewe niku cek ana napa? Cek ana buahe, cek ana olehe nggih. Waliyam na'alan supaya nyegah sapa wong annasa ing manusa an ayyuk firu ing yen to ngekeh-ngekehno sapa monas gisyanahu ing ngrepoti mau Mu'tazil wa ziyaratahu lan ngunjungi mau Mu'tazil fayusawisu mongko dadi terganggu aksar waktihi apa akeh-akeh wektune Mu'tazil nggih. Dike wis nuwun dhewe yo aja arep-arep sing ora-ora. Wis niat duwe wae arep-arep aneh-aneh. Nang udan-udan kok gak ono mrene nggo martabak. Jenenge wis ora niat dhewe, niat dhewe yo wis dhewe wis ora arep-arep sing macem namung arep-arep rahmate Gusti Allah. Wis ora arep-arep disambangi wong, ora arep-arep disakeni wong. Wis pokoke kabeh niki mbalike namung dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang kok ya nemen-nemen sampean kula niki ya ayo coba. Tamu ku ya piye ya. Tamu niku dari baitun yadkhulu daifan yadkhuluhu malaikatun. Omah sing dileboni tamu ku padha kalih dileboni malaikat. Tapi tamu adalah tamu apik. Tamu niki tamu ngapunten isine masalah tok. Masalah nek kene ra iso nyelesekno repot ora iku. Pak disowani wong alon ngidul semawon meneh sing sowan golonganmu wis gak bermutu blas nambahi perkara sing mesti nambahi perkara liyane sambat tok sumpah kok nggih nggih makane yo ora ta ono tamu ku yo jare kok omah ra tau kebul malaikat gelek-gelek ono tamu kadang-kadang tamu ora wayah yo. Ana tamu seketi wayahe ate-aden ora mulih-mulih sing kecemes, saya ditinggal yo ya apa, ora ditinggal yo ya apa. Nah, ora paham nih. Wal yakfilan becik ngalap cukup sapa wong anis suali saking takok an ahbarihim saking pira-pira ceritane nas. Ora usah. Ya apa kabare kok, ya apa kabare iki wis memetus dari napa? Kabar sing macem-macem. Kadang-kadang kabar itu sing akeh yo penting ora. Ora penting ana resesi ekonomi jadi cak juri pokoke suket ana beres. Wis ora masalah. Parse kok ora ngatur ora paham yo. Wis perlu ngerti berita macem-macem. Wadin isgo ilan saking ngrungokno temenan ila araji fil baladi. Maring pira-pira apa ya arjafun nggih. Pira-pira kondisine sebuah daerah. Wa malan barang anasu kang utahe manusa masghuluna iku padha sibuk sakabeh bihi kan ya. Diwaya pilkada wis ngaret wae tadi wis ora ngatur wis. Buah ngene, buah ngono wis pokoke dhewe penting nyambut gawe golek sing halal bar mulih dipangan bareng ambek bojo selesai wisan ya. Bah sing ngate nyalon sapa gak paham, sing kuat sing di ora paham. Ya mek lek waya dum-duman iki lho ya. Iku sing repot ta iku waya dum-duman iku ngreken ora iki. Kadang-kadang nyuwun sewu lho. Beritane gak ngreken dum-dumane ngreken. Beritane kan gak ngreken. Nek golek ana dum-duman katutno lho ya. Nek ana nyatus-nyatus katutno lho iki awak iki wong telu lho omah iki. Kadang-kadang ngoten lho. Jane wis gak ngreken jane iki. Tapi lek ana dum-duman ora patek betah. Ora patek betah. Fa inna kulla dzalika krana setune saben-saben kabeh al isgha as-su'al an ahbarim al isgha ila arji fil balad niku yan gharisu fil qalbi yan gharisu ku dadi mancep apa mukulu fil qalbi dalam ati
hatta yang baisu saing gondorong apa mukulu fi asna isolati ing dalam tengah salat awil fikri utawa mikir-mikir min khaisu la yahtasibu saking sekiranya oleh nyangka sapa wong. Di kadang-kadang nyuwun sewu kena apa awak dhewe niki kadang-kadang salat ra iso khusyuk. Kadang-kadang mikir apa titik ngono wis ngalih. Karena niku mau nggih, sampean kula terlalu banyak sing diurusi, terlalu kakean apa sing direken nggih. Makanya sampai ayo percaya. Wis sedina duling ngegame tok. Kadang-kadang sembayang lek kewetok game ngono. Waduh, mangko bener ngene ya. Padahal ngono ae coba. Wis semedina kakean urusan, sembayang khusyuk pangel ora karu-karuan. Soale niku mau. Kadang-kadang malah setan ngoten ya. Makane golek barangmu ilang, nggih ana sing dawuhan ngoten, lek barangmu ilang goleki ambek salat. Gampang ketemu. Setan itu kadang-kadang lek nggodho aku sampean. Makane yo ki aja mikir panggonan salat itu ora ana setane yo, anggene setan malah yo. Sampeyan kuwi digodho Pak justru malah pas salat. Salat setan yang blayune lepas adzan yo. Pas adzan blayu, mari adzan balik waya godho sampean sale. Aja mikir masjid ra ono setane yo. Masjid malah setane pirang-pirang. Yo, tapi ya cuma ning kene masjid ngene setan ngawur. Maksudnya iku wong justru sampean kula niku digodho setan niku malah penak-penake setan lek wayah salat barang ilang iso ketemu nggih. Masalah apa yang muncul kabeh wayah salat angel kono khusuk niku angel. Makanya wa innaha lakibiratun illa alal khosyiin. Wong sing khusuk itu sifatine apa? Alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi rajiun. Dadi wong sing iso khusuk lek wis wong atine bawah nyuwun sewu. Annahum mulaqu rabbihim. Ayo tak takoki. Ke salat itu janjane ketemu Gusti Allah apa ketemu apa ya tak tahu. Lelek cara sadar-sadaran ya sadar-sadaran. Kowe adzan, mari adzan mari wudu budal nang Mas. Iku lek mau ditakoki ate nang ndi, Kang? Lha takoki piye? Ate ketemu Gusti Allah. Ate nang masjid iku gara repot ya ku ya. Ate nang masjid tok. Salah kok mlebu metu. Ate ketemu Gusti Allah. Mulah kurobim. Kowe tak takoki. Kira ate ketemu wali kota, ya diundang wali kota, ate ketemu wali kota. Mene kobrol ora pakaianmu compang-camping, ora kobrol kan. Sungkan. Ya, lek sampean terus duwe cita-cita apik ketemu Gusti Allah paling enggak ya pakaiane sing apik, niate ya sing apik. Lek perlu kadet wong wali kota lungguhmu ora usah ngarep, ora usah ngarep. Lungguhmu di tengah-tengah lho. Kayak watuke mbok empet tok. Lah ketemu Gusti Allah malah watuk kowe mbok get-getno malah no. Apa meneh kate imam wis suwe didik ora wae watuk-watuk kowe ya. Ora wae dehem. Wis ngakokno ati nggih. Wa annahu ilaihi rajiun. Wong sing iso khusuk nek wis wong sing duwe angen-angen bakale napa sampean kula iki sak wayah-wayah balik dateng Gusti Allah. Jadi lek sak wayah-wayah ati napa dalam salat niku iso iku sampean wis balik, maksudnya wis ra iso urip meneh wis ditimbali Gusti Allah. Baru lek ngono napa iso khusuk temenan ya. Makane ya awak dhewe sing ngene iki terimakno ya. Kadang-kadang salat itu nek kewajiban ngono. Wis zuhur wayahe wajib salat zuhur ya cara balike nang Gusti Allah isih nomor 17 ya. Fi asna'is sholati awil fikri min haitsu la yahtasib. Apa niki? Fawuqul ahbar mengko utawi tumibane pira-pira berita fisami ing dalam pengkrungan kawuku il badri iku kaya tumibane biji napa bibit fil ardi ing bumi fala budda mengko pasti ayam buta apa yen to cukul apa mau badru. Jadi ibarat nggih nyuwun sewu nggih sampean krungu berita apa wae niku mboten mungkin lek ora salah sijine mungkin ana sing teng ati sampean. Salah-salah ngene lho. Ujo apa ora yo? Ini lek ijo wayahe takok sapa yo? Wis pokoke terus mawon. Jadi semakin banyak berita yang masuk teng kupinge sampean, justru malah semakin apa menimbulkan banyak makanya paling penak wong suka krungu macam-macam. Yo, sakjane yo. Ora krungu ana inflasi opo ora paham.
wis ora kuno ekonomi tidak baik. Oh, ora masalah, pokoke bendina ana rumput dirit, ana sing tuku, ana wedhuse sing mangan, ana sing bayar. Iki paling inti kan ngoten nek. Ana sing bayar mulih kena tuku beras selesai urusane, nggih. Saiki wong kakehan pengalaman iki malih kadang-kadang golek berita iki. Dan niku akhirnya suatu saat mesti napa teng jero ati ana sing ganggu. Wa tatafarraqu lan dadi bercabang urukuhu apa pira-pira niki lek dimaknani arkon niku ya napa namine niku? Otote mau fala buddha maka pasti ayam buta apa mau cukul apa mau badru waya tafar nggih waya tafar nggih lan dadi perjabang urukuhu apa pira-pira oyote mau badru aksonuhu lan pira-pira rantinge mau badru waya tadailan saling mendorong ba'duha apa sebagian yang mau uruk dan akson ila ba'din mana sebagian itu tambah gede kan ya godhonge tambah akeh, oyote tambah akeh, wite tambah gede, wite tambah gede kok pange ya pirang dadine tumpang tindih, nggih dadine tumpang tindih. Kakan krungono berita iki wis tumpang tindih teng jero atine. Wa ahadu muhimmatil mu'tazil utawi salah siji pira-pira perkara pentinge wong sing dhewe iku kot ulwasawisi iku medhot pira-pira keraguan asarifati kang nggokno andeklillahi saking eling Gusti Allah padahal intine wong dhewe niku tujuane napa cek ora ana perkara sing ganggu kanggo eling-eling Gusti Allah. Nah semakin sampean kula kathah-kathah ngrungokno berita semakin kathah sing ganggu sampean eling Gusti Allah. Wal ahbaru utai pira-pira berita ya nabi ulwasa wisi iku pira-pira sumbere keraguan. Wa usuluha lan pira-pira pokoke mau wasawis. Wal yakna lan becik trimo sapa wong bilyasini kelawan barang sing titik minal ma'isyati bane saking barang sing digawe urip. Aduh, tak kadani kowe. Kene omah wong loro, piringmu pira? Gelasmu ya akeh ya. Omah niku lek perlu nyuwun sewu, wah lek perlu kamare 5 ora 4 ngono ya. Padahal sing dituruni mek sak kamar. Artinya diani tamu jenengan tamu ndak bendina. Ya ora nggih. Piring solusinan, sendok lusinan, apa-apa lho. Semakin kakean barang itu kan semakin banyak perawatan, ya ora. Eling-elingan zaman biyen. Omah iku lantene lemah, ora ono bingung ngepel. Ya paling esuk piuri banyu, piur-piur bar ngono ya. Saiki wis dipel, engko isih butuh napa? Sovel. Iso butuh pengharume barang ya. Repot kan. Ayo coba wong biyen omahe gedhek ngono. Ya yo penak karo kawan yo. Mesesek bolong-bolong sithik Ya Allah ya Rabbi nggih. Cete apa? Dilabur ngono ya. Gampang ngono wae wis. Bar ngono ya labur bet bar. Ora perlu atik kudu napa? Duku, ora perlu kudu apa ane Pelamir, ora perlu insyaallah biyen kursi hadek sowan-sowan makane ben wong medaya ora suwe-suwe. Soalnya kursine kayu yo. Kayu atas ora? Oh, atas yo. Ate lungguh saiki mbok kei sofa. Bel sak jam 2 jam betah ora? Betah. Biyen lungguhane kayu. Dadi ora ana kuwatir kursine ketetesan latune rokok ora kuwatir wong kayu yo. Mentok-mentoke paling gosong ngono Kayu tambah gosong tambah ketok api. Nggih. Makanya nggih urip sakniki semakin banyak fasilitas nggih, semakin banyak perawatan mah kakean wis gagal masalah.
Wa illa lamun ora wal yakna bil yasiri minal ma'isah ittarahu mongko dadekno butuh hu ing al mu'tasil utawa ittarra mongko dadekno napa nggih keboncong dadekno dadi butuh hu ing al mu'tasil atapassu apa nggih kejembaran ilan nasi manang manusa wah jalan butuh sapa wong ila mukhalatata maring nyampuri nas nggih. Ayo coba kowe biyen ora duwe TV, ora butuh ya bengkel TV. Ora butuh. Ayo kowe biyen ora duwe kipas angin, ora duwe macam-macam. Alah irian ya. Coklek gawe meneh teko ilir meneh. Sakniki semakin banyak piranti, semakin banyak perabot. Ya sampean malah akeh kudu sing dicampuri, kudu ngerti bengkel sepeda motor, ngerti sepeda motor. Kowe kudu ngerti napa? Bengkel mobil soalnya kowe duwe mobil mah akeh sing kudu mbok ngerteni. Allahu Akbar. Wal yakunan becik ana sapa mau muktasil saburan iku wong sing banget sabare. Alama ing atas barang yalqa kang nemoni sapa mau muktasil mau ma min adal jironi baene saking oleh nglarani pira-pira tangga. Sallallahu alaihi wasallam. Wis kowe kudu siap dirasani wong. Wis ora gelem campur wong, wis ora butuh wong, wis dirasani macam-macam, wis kudu sing sabar, nggih kudu sing sabar. Wal yasudda lan becik buntoni sapa wong samahu ing kupinge wong anil israi saking ngrungokno temenan ilama maring bareng. Yuqalu kang diucapno apa mau wong, yuqalu kang diucapno sapa mu'tasil fi ilma min sanain bene saking ngelem alaihi ngentas mu'tasil bil usdati kelan sebab dewe au qadahin utawa ing celo fihi ing dalem mu'tasil bitarkil khaltati kelawan ninggal campur. Nah halah. Terus sama kudu nutupi kupinge wis. Baik sama dilem golwas tiang saat ini pun dadi tiang saya pun ora urusan kataan urusan wis ora usah dirungokno. Utawa sama dicacat wong wis niku wis tak gelem campur wong. Wis ora butuh wong. Wis pokoke dicacat piye wae wis ora usah dirungokno karena intine namung piye carane iso celak dateng Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wal bahri sallallahu wasarafa wa dalil rafiyatan alaihi subhanahu wa ta'ala rahmatika ya rahman rahimin. Fa inna kulla dzalika krana setune saben-saben mengkono kabeh saburan ala ma yalqahu min ada'il jiran wal yasudda sam'ahu anil isqa ila ma yuqalu fihi wa sak terusé niku nggih. Yu asiru iku ngekei bekas apa makulu dalik fil qalbi dalam ati walau muddatan lan senajan ing dalem mangsa yasiratan kang sedelok nggih kakang seneng dilem wong ya atimu lek ndasmu rada mekar titik kok lek kowe di elek-elek wong titik kupingmu langsung abang modele yo dadi lek dilem sirahe rada mekar lek di elek-elek kupingmu langsung wah manas no kuping temenan nih. Wah, selalu usah ngoten wis biasa. Mawas dilem ya pinangka sing lem-lemane teko Gusti. Allah dipaidu ngasaman kula niki menungso mesti ana cacate wis biasa mawon ya. Wa halus tiwadil qalbi bi labudda wa halus tiwadil qalbi utawi kondisi sibu ati bihi kelawan kulo dalik labudda iku pasti ayakuna apa yen to ana qalbu waqian kutumiba ansiarihi saking perjalanan qalbu ila tariqil akhirati maring dalan akhirat. Dadi kok otomatis ketika hati sampean kula pun kadung fokus kadang-kadang nggih wis kadung temenanan ambek Gusti Allah tapi guru-guru napa krungu dilem wong, krungu dinyek wong, guru akhirat berubah arah sing asale golek ridane Gusti Allah malah golek ridane menungso. Gampang kok titinane ya. Ate ana wong takok, piye ngajiku penak apa ora? Alah, salamat iki alamat yo.
Sing digoleki mek senenge menung serang atur. Ngaji kok disampaikno barang sing bener selesai urusane ya. Perkara penak nang kuping ora penak, sing gawe penak ya Gusti Allah, sing gawe ora penak ya Gusti Allah. Ngono ae gampang. Niat ora penak ya dumuh balik ngono ya. Niat ora penak dibuyarno dhewe Gusti Allah, nggih. Masuk penak kaya apa lek Gusti Allah ora ridho buyar-buyar ae. Masuk ora penak nek Gusti Allah ngersakno tetep ya tetep ae. Aku dhewe tapi curiga mbek awakmu. Awakmu butah perkarane di omah ra patek betah pancen niat ngaji sebuah gue niat ngaji temenan ya. Aku kuwatir ae ada bumpah ra patek betah. Ngaji begitu pelampiasan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman. Fa inna sayra ilama bil muadzabati ala wirdin wa dzikrin fa inna sayra mongko setune napa perjalanan imma bil muadzabati iku ana kalane kelan nglanggengi ala wirdin ing atase wiridan wa dzikrin lan dzikir ma'khuduri qalbin sertane tekane ati maksudnya tekan ati sing teko maksud ati sing bener-bener eling bahwa sama niki zikir nang Gusti Allah lah akeh lho ya nggih. Aja ngomong awake dhewe. Ayo coba sampean lek muni la ilaha illallah jane sampean eling Gusti Allah apa anjen iki wayahe imame muni la ilaha illallah kowe melok la ilaha illallah ngono tahlil ngono lho. Iku janjane ketika imame muni afdhalul dzikri la ilaha illallah. Iku ke manut imame guru-guru ngongkon muni la ilaha illallah apa kowe eling Gusti Allah? Kan gak jelas iki ya. Wah, iki imame muni la ilaha awak dhewe kudu muni la ilaha. Dadi wis ora ono kok eling Gusti Allah kok. Wis ora. Ayo coba ketika imam takbir Allahu Akbar. Memang sholat itu maftuhatun apa? Bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Iya memang. Tapi ketika kowe men Allahu Akbar iku guru-guru imame wis takbir, apa kowe bener-bener eling iki wayahe madhep Gusti Allah, wis ora ana sing paling maha agung kejaba Gusti. Pertanyaan niku. Yo, waduh imam wis takbir rek. Nek ngono tok kowe ngene yo. Sami Allah liman hamidah, imame wayahe ngadeg iki rek. Kok Allahu Akbar iki imame wayahe kok mek ngono tok wis lali napa sing diwaca Allahu Akbar wis lali. Subhana rabbiyal a'la wis lali, subhana rabbil azim wis lali. Jane desaine salat itu janjane temenan ae coba. Kait pertama inna sholati wa nusuki mahyaya mamati lillahi rabbil alamin ku adalah hapo meneh tulisane. Inna sholati salat kula sakniki lho Gusti kula niki sembahyang niki wa nusuki ibadah kula niki. Mati kula urip kula ya ora ana meneh kejaba sing mbok unekno kenapa lillahi rabbil alamin. Ora guru-guru mak imam itu wis sembahyang maca Fatihah wis ora perkara ngono nggih. Iki bener-bener ngadep datang Allah Subhanahu wa ta'ala saking tuntunan jamaah ya kudu manut imam wis mek ngono tok pikirane. Nggih ora kok wah imam wis tekbir rek. Ora ngono ya. Ya Allah ya Rabbi. Mbah kono ya. Wis pokoke belajar alam-alam belajar dhewe-dhewe ya. Wa imma bil fikri lan ana kalane kelawan mikir fi halalillahi atau fi jalalillahi ing dalem keagungane Allah wa sifati lan pura-pura sifate Allah wa af'alihi lan pura-pura perbuatan Allah wa malakuti samawati lan pura-pura kerajaane pura-pura langit Gusti Allah wa ardi lan bumi Allah nggih. Bisa jadi sampean niku iso takarub dhateng Gusti Allah lewat pemikiran-pemikiran sing sampean niku didelok lewat napa keagungane Gusti Allah ya Allah Gusti ing ngatasane awak-awakan kok iso dikeki urip. Ing ngatasane awak-awakan mripat isih kena dilekno, tangan isih iso digerakno ing ngatasane awak-awakan nek Gusti Allah metangi turu lho yakin aku yakin yo. Kok do muni napa? Alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin. Kesarang-arang kowe golek wong ngene iku yo tangi terus gregal napa? Payus, payu budal kerja wadus bet salin budal kerep kok ngrasakno matur nuwun Gusti nyawa kula panjenengan balekna wis arang apa meneh kok ndonga alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin ya wis angel ngono iku wis angel nggih sampeyan wis ora mikir iki jantung kok isih iso gelem obah paru-paru isih gerak nafas isih napa longgar
Ini sudah gelem mikir nggih. Pikirane dhuwit tok ae pokoke ya. Kayak gelem ade duit 1 miliar tapi kayak kuburan. Ayo semua ya. Penting uripe penting duwike. Hah? Penting duwike apa penting uripe? Ora jelas kowe iku ya. Lek urip iku iso golek duit tapi duit ora iso ditugih tuku urip ngono lho ya. Ya ini ya ono mikir ora barbar ya. Wong urip ora butuh duit iso mangan kok. Ya ora? Ya ora percaya kowe. Ana tanggamu kenduren. Bondo apa ya kowe? Ya bondo awak-awak bloko ya. Budal koplokmu menclek-menclek titik, senden-senden titik, merem-merem titik ya kok mulih ya waya bar ya napa? Manganan, rokokan mulih digawani berkali guru-guru kowe isih urip. Ayo coba kene kuburan cepet ngundang kowe. Ora ono sing ngundang yo. Angel men ya. Ya Allah. Wa imma bita'amuli lan ana kalane kelawan angen-angen fidaqo ikil amali ing dalem pira-pira lembute pira-pira amal wa mufsidatil qulubi lan pira-pira barang sing ngrusakna pira-pira ati wa talabi turuki tahassuni lan golek pira-pira dalane njaga anha saking mau mufsidat nggih bisa jadi nggih njaga ati piye carane ati sampean kula ni ora ketempelan penyakit sing macem-macem. Ora gampang pameran, ora gampang gawokan, ora gampang membanggakan diri, ora merasa berbeda dengan orang lain, orang ngrasa luwih apik tinimbang wong liya. Mangkane nggih ana ulama sing dawuh ngoten, sampeyan iku lek ndelok arek cilik, sampeyan kudu nyuwun sewu. Sampeyan merasa napa lebih buruk kan ana arek cilik iku urung nglakoni dosa, sedangkan awak dhewe wis dosa pirang lek ndelok wong tuwa sampeyan kudu anggap asor karena napa sing sepuh iku luwih suwe uripe, luwih akeh amale iki ora kok. Ambek wong tuwa ngenyek murah karo-karan, "Mbah, mbah mambu lemah." Kowe gak aturan kowe. Engko lek ambek arek cilik, "Wah, apa kon uyuh?" Ngono ya. Ambek sak ngisore mbok uyuh-uyuhno, ambek wong tuwa mbok mabuk-mabukno lemah dadi arek cukup wong kurang ajar ya. Yes, ambek arek cilik kudu isin karena napa? Arek cilik dosane urung akeh awak dhewe wis pirang ambek wong sepuh ya kudu hormat karena napa uripe langkung suwe amale langkung kathah nggih junggaya-gaya Mbah Mbah wis mundur-mundur Mbah mundur wis tuwek Mbah wis tuwek wayahe sing nom iki kok tuwek to kadang-kadang nyuwun saya awak dhewe isih butuh nggih perlu pendapete wong sepuh kadang-kadang nggih ya Allah wal yakun saburan pen nggih wal yasudda fa inasyaru wa imma bitamal wa kana dzalika yastati wa kana lan ana dzalika apa mengkono kabeh imma bitaamul wa imma bil muwadzafati wa imma bil fikri yastati ku ndorong apa mengkono dzalik al farago ing ngosongno iki lek sampean baru iso temenan mikir kekuasaan Gusti Allah, mikir keagungan. Nek memang hatimu bener-bener kosong, iso ana kesibukan macam-macam nggih, angel nggih. Wal isgha'a lan ngrungokno sing temen. Ila jami'i wal isgha'u ila dari nggih. Wal isgha'u utawi ngrungokno temenan. Isgha' niku cara wong ngrungokno ya sampai miring-miring niku. Niku isgha' nggih. Masyaallah. Ila jami'i dalika manis kabehane mengkono-mengkono mufsidatul qulub utawa napa mah ini mah kudalika istas al faragha wal isqa ila jami'i dalika manis kabehane mengkono-mengkono napa akhbarun nas ila akhirih wong nggih kakek takok ceritane wong kakek takok kondisi donya macam-macam niku nggih mimma iku senasane bareng yusawisu ingkang ganggu apa mama alqalba ing ati fil hali ing dalem seketika nggih. Terus ketika sampean krungu apa mawon ya otomatis nggih. Ini paling enggak pertanyaane ngene, iku yo apa ora? Tenan apa ora? Dan lain sebagainya niku nggih.
Waqad yatajaddadu dzikruhu fi dawami dzikri pun bahwa alam terus nomor kula kinanten acara marisa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alam wa alam bisar.